sakit. Dia normalnya orang nopo sakit. Padahal wali-waline Kanjeng Nabi kados Ahmad Al-Badawi mawon mboten nate sakit. Badhe kapundhut didusi wong isin. Adus piyambak. Lho nggih Mas yo, satu-satunya wali yang mutawatir mandi sendiri itu Ahmad Al-Badawi. Itu orang tahu semua mutawatir. Dia Habib wali. Itu hebat, kita yakin hebat. Tapi itu ukuran kelas istimewa. Nanti yang niru kalau sampai jadi ukuran wali hebat nak mati adus dhewe iso sapa meneh kan enggak akan terulang lagi itu. Minat Mas. Cemplung segoro kena mati. Ya kalau seperti itu kan terlalu tinggi. Kata Syekh Abdul Qadir Jilani itu ukurannya terlalu tinggi. Orang tahu semua keramat beliau. Tapi malah Nabi udah biasa. Makanya kamu harus percaya keramat, tapi jangan menjadikan keramat itu tolok ukur. Nanti jadi berat bagi umat dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi pancen unik, figur yang unik. Kalau nu hafal sekian hadis, memang Nabi itu luar biasa. Nabi itu ketika menguasai Mekah, dan itu sangat diidam-idamkan tentu tawaf di Ka'bah. Ya namanya lama sekali terusir dari Mekah dan merindukan Ka'bah sampai mohon supaya kiblatnya ke Ka'bah. Setelah itu minta sama siapa itu Utsman bin Tulha Al-Hajabi, juru kunci itu. Nabi ingin masuk Ka'bah. Setelah tawaf, setelah semua selesai, Nabi minta kuncinya ingin masuk Ka'bah. Masuk Nabi. Masuk, setelah di dalam Ka'bah beliau sholat. Yang nemani hanya Bilal sama siapa ya. Setelah keluar itu ra'aituhu kasiban mahila, ra'aituhu hazinan yata'assaf, dari Sayyidah Aisyah. Ya Rasulullah, ra'aitu katatufu bil bait, dari Sayyidah Aisyah, saya melihat Anda tadi tawaf di Ka'bah begitu riang, begitu gembira. Dan ketika Anda keluar setelah masuk Ka'bah Anda kelihatan susah. Apa jawabannya Nabi itu unik. Aku gedun saya Aisyah mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nyongko ibadah ideal tentang Ka'bah mlebu Ka'bah, repot umatku. Akhirnya ulama banyak mendarani mlebu Ka'bah gak sunat. Nyatanya akeh sing mlebu Ka'bah bariku tersangka, paham nggih? Menteri-menteri Amirul Khat tak ndek hak mlebu. Ndek hak mlebu napa? Bariku ya tuntas. Yo nak wong alim ngerti riwayate. Terus Nabi setelah mlebu Ka'bah, saiki kadang bangga wong juara MTQ terus mlebu Ka'bah, ora usah bangga. Nabi mlebu getun. Paham nggih? Saman baca di kitab-kitab haji. Meskipun kita yakin mlebu Ka'bah ya fadilah, tapi jangan berlebihan. Lagi-lagi masalahnya jangan. Nabi terus ngendikan, aku iku kuwatir sana umatku nganggep mlebu Ka'bah bagian ritual penting, nanti mereka berat. Akhirnya Nabi gak mlebu. Ngabung Hajar Aswad nggih ngoten, Nabi kita gak semangat biasa mawon. Dan itu ditiru Sayyidina Umar. Nang ngabung Hajar Aswad ora semangat. Malah komentar, aku roh nak ke watu. Ya ora mandoroti, ya ora manfaat. Muga aku ora ora wong ngambung kowe, ya ora sudi ngambung kowe. Ana sing wani ngambung Hajar Aswad wiridan ngono. Lha masyhur, alim tu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Walau la anni alim tu anna Rasulullah qabbalaka ma qabbal tuka. Ana sing baca muannas, ana sing baca mudzakkar. Saya tahu kamu itu batu, tidak mandorot dan tidak manfaat. Kalau saja saya tidak melihat Rasulullah mencium kamu, saya pun tidak akan mencium kamu. Ketika manusia joge, aku ngambung standar aja. Terus suatu saat Nabi melihat Umar udah soan apa ngambung Hajar Aswad. Nabi diwamu, Umar badan kamu kuat. Kalau kamu tidak bisa ngambung Hajar Aswad, jangan paksakan, cukup pakai isyarat. Ya sudah seperti itu. Semuanya standar. Lala sekarang tahu semua betapa susahnya ngambung Hajar Aswad, dan orang sesuai anjurannya Nabi cukup pakai isyarat. Jadi ya seperti itu, semua ibadah Nabi nggak boleh berlebihan. Paham gitu? Itu Rasulullah, karena Nabi di tengah. Jadi umat wasaton itu umat yang posisi di tengah. Ane saat urip wis mangan turu, yo kasus sithik-sithik aja nemen-nemen ben ketok menusane ora nabi wae. Dadi malah macem. Duwe prestasi tapi ya duwe kasus sithik-sithik aja nemen-nemen, aja duwe kasus ora duwe napa? Prestasi. Ya malah bagus. Lan ngendikane hikam ngaten. Nak Allah ngabulo karepmu sanggep bae Allah iku apik mbek kowe. Nak ora ngabulo karepem ben kowe roh nak kowe ku dhaif. Dadi dua-duanya baik. Dua-duanya baik.
kabul hajate mergo entuk rahmat ke Allah, ora kabul hajate ketok dhaife kuwe sebagai menu manusa. Nak kabul mari syukur, nak ra kabul mari tawadhu. Kan bagus. Ana kasil alim syukur, ra kasil tawadhu. Dadi padha mlebu swarga. Sitok undang, wong alim mlebu swarga. Kedua, wong tawadhu mlebu swarga. Nggih Gusti mlayu wis aman. Aja kok ora ngalim ra tawadhu. Wah ya. Paham gitu terus eling-eling. Jadi Jibril ya wedi ngadepi pangeran ya wedi tenan. Trimo menungso napa? Makhluk. Mikail ya wedi, Israfil ya napa? Wedi. Malakil mauti ya wedi. Cuma orang melok kaget. Nah termasuk para nabi. Para nabi itu nanti ada ikut kaget ketika napa? Terjadi napa? Kiamat. Ilaman kecuali wong saakang ngersano sapa Allah Jibril wa Mikail wa Israfil wa malakul mauti. Wa Ibnu Abbas saking Abbas hum utawi wong sing ora kaget iku asyhada. Makanya kalau mau kan maca Jibril itu contoh koyok Jibril. Tapi tidak hanya Jibril. Menurut Ibnu Abbas hum asyhada. Napa hum asyhada? Orang yang tidak kaget termasuk hum asyhada. Yaiku wong sing mati syahid. Idhum krana te syuhada iku ahya ono pira-pira sing urip inda rabbihim ana ing sandinge pangerane syuhada. Yurzaquna den paringi rezeki sapa para syuhada. Wa kullun desa kabehane kabeh tanwinuhu tetanwine kullun iwadun dadi gedentenan anil mudhafilah sang mudhafilah. Wa kulluhum tegese utahe kabehane kabeh baca khiyaihim. Ing dalam sause den uripna kabeh yaumul kiamat dan kiamat. Kabeh sause diuripna iku atauhu iku padha sowan sapa kabeh ing Allah. Dadi sause mat urip nah sowan kabeh ing Allah bisi qatul fi'il lan sigat fi'il wasmil fa'il lan isim fa'il. Takhirina hali ina kabeh sohirina tegese ina kabeh. Nggih mriyang tenan wong sowan pangeran mriyang tenan. Disebut napa walaqad jitumuna furata kama khalaqnakum awwalan napa marrah. Dadi sampeyan sowan pangeran dhewean. Takoki sita-sita. Wa takbiru te takbir bi etane klan nekano bil mati klan fil mati kuli tahaqquqi wuquhi krana nyatane tumibane ikhlas fil mati. Dadi ngaten kita dono gambaran akhirat ya. Jemben hisab namung sekitar 3 jam. Eling-eling ya. Hisab jemben namung pinten? 3 jam. Ngendikane Nabi qadru nisfin nahar. Mok sak kadar separone rino. Sebagai riwayat rubu'in nahar, 1/3, 1/4 rino. Ada yang menghitung sekitar 3 jam. Jadi 3 jam gamane dimulai jam 8 lah. Jam 11 itu bar selesai. Kenapa kok cepet? Itu ada sahabat yang tanya, kenapa kok cepet? Karena di saat itu sudah kelihatan yaumatab yaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi ya, kalau yang wajahnya bersinar berarti mukmin, yang wajahnya gelap kafir. Paham ya? Malah nek aja kelip-kelip nanti istibah itu sing rodok suwi-suwi sing bangsa kelip-kelip. Bingung no. Makanya sahabat do tanya, "Ya Rasulullah, bagaimana engkau tahu bahwa kami umat engkau sementara orang jutaan miliatan?" Terus Nabi ngendikan, kalau ada orang punya unta banyak dan unta kamu dengan ciri khas di kepalanya ada putih, di kakinya ada putih dan milik orang lain semuanya gelap, apa Anda tahu mana unta Anda? Terus mereka jawab, ya kita tahu karena ada alamat tadi. Terus Nabi menjawab, inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalina min atharil wudu. Nanti umatku dipanggil dengan wajah menyala, ada nur, tangannya juga ada nur karena bekas air apa? Wudu. Terus ketika Nabi, faman aroda ayuti lahurrotahu falyaf'al. Kalau ingin sinarnya lebih, maka wudunya harus ideal. Ideal itu ya misalnya basuh sirah ya semuanya, jangan hanya sebagian meskipun sah. Ya meskipun apa? Sah. Sudah kalau sudah tabyaddu wujuh atas wadu wujuh terus yu'raful mujrimuna bisimahum fayukhadu bin nawasi walakdam. Jadi yang kelihatan fasik wes ditarik. Terus orang baik ya kelihatan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Yang biasa sujud wajahnya padang, ada nurnya. Itu disebut min asaris sujud. Jadi asaris sujud buatan fisik teng dunya sono capek buatan. Maksudnya ini nur, napa? Nur. Tapi kaya aja suudon sing ngecap iso wae sujude suwi tenan. Tapi ora usah khusnudon teman-teman ya biasa ae, maksudnya wis biasa ae maksudnya. Sing jelas nama-namane ulama asari sujud itu nur sing fil jabhah. Jadi nanti itu kalau biasa wudu iku hurran muhajjalin min asaril wudu. Bukti kalau itu nur mergo ana ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina
aidihim. Jadi saat itu orang mukmin ada nurnya di wajah. Itu nunjukno nak asari sujud maknanya napa? Nur, cahaya nanti di hari kiamat. Setelah itu yang ada nurnya itu ke kanan, yang enggak ada nurnya ke kiri. Terus faduri babenahum bisuril lahu bab. Terus sama Allah dipisah pakai pintu gerbang. Pintu gerbang ini nanti jadi a'raf, jadi pembatas. Ya sudah, batinuhu fi rahmatu wa dhahiruhu min qibalihil adab. Yang sisi kanan bi Allah langsung didesain jadi surga, yang sisi kiri jadi neraka. Lah sing nyakang-nyakang nyungsang ning nur ning apa? Temangsang ning apa? Pager ning teng a'raf. Swarga ora, neraka ora. Terus nak ndelok swarga iku terus penjalukane aneh-aneh. Njaluk widadari, njaluk nikmat. Mbek pangeran ben gak kakean njaluk diadepno neraka. Diadepno neraka pun Gusti sementing mboten neraka. Wah, akhirnya mlebu neh ndelok swarga nangis. Mosok Gusti delok tok. Ngiler. Tapi nak kepingine nemen diadepno neraka. Ampun Gusti, sementing mboten mlebu. Itu dibeda nganti ping 7 mbok pintu. Tapi akhirnya enggak dilebokno napa? Swarga kan ada ceritanya itu akhiru ahlil jannah dukhulan al jannah. Dibeda pangeran sampai kowe sumpah gak njaluk meneh. Mboten Gusti, yakin kula sumpah ndak akan minta lagi. Muk delok tok swarga. Bareng delok wong kenikmatan ngene-ngene terus njaluk meneh Gusti. Mosok ndelok tok. Wah, terus akhirnya tapi kowe sumpah jare gak njaluk meneh. Ngoten mon jiran masalah no Gusti. Akhirnya pikiran itu turuti mlebu. Oh itu ada berapa 7 tahap atau berapa akhirnya dilebokno. Barang ning jero diomongi pangeran tinggi-tinggi pangeran laka hadhil jannah wa asyratu amsalihha. Kowe tak kei swarga iki lan double 10. Ngenyek Gusti kula mlebu swarga tok seneng kok. Maksudnya dianggap atas khorobi wa anta rabbil alamin. Maksudnya mosok jenengan ngenyek kula. Ora aku ora ngenyek walakin ni alama sa'u qadir. Aku sing tak karepno kuwasa. Wis pek swarga. Lah akhirnya mlebu swarga. Kowe dadi wong iku wis bagus. Terakhir napa? Mlebu napa? Swarga. Paham gitu. Terus kowe kudu yakin nak swarga neraka yo ben cepet karena tadi gambarane pangeran wae ya. Ada taswaddu wujuh, ada tabyadu wujuh terus dipisah. Fadhuri babenahum bisuril lahu. Bab ini tengene surat Hadid terus dikasih pintu. Yang di pintu ini otomatis yang di dalam itu surga, yang luarnya neraka. Fadhuri babenahum bisuril lahu bab batinuhu fihi rahmatu wa dhahiruhu min qibalihil azab. Lah kowe nak nurem selip-kelip rawan kegaruk melok sing gelap. Mane aja geman nur napa? Kelip-kelip sampai nabi sing nabi mawon ndonga apa maj'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuron sampai wa an yamini nuron wa an shimali nuron wa an fawqi nuron wa an tahti nuron sampai terakhir nabi sing ngendikan waj'ali nuron. Gusti mripat kula kuping kula dadekno nur dhuwur kula ngisor kula. Mergo somben nak mesti dadi nur mesti nganan. Nabi sing nabi ndonga dadi nur gak menjuk sugih kowe. Mergo nganggep akhirat ora penting. Penting ning donya enak iki. Jadi aku nganggep sampean wong ngawur tenan. Wong akhirat tuh ngeri tenan, ora tau ndonga tenanan bareng urusan donya. Ndonga tenanan. Berarti kayak nganggep akhirat tuh ketoke ora penting. Penting mapan ning donya. Srepet. Ya ndonga sak kadare, ndonga ning donya ku uripe enak, mbok enak ku piye ora roh, pokoke enak ngono ae ora roh, rasa bayangno dadi wong sugih. Nek ora bakat malah bingung. Jibril utekse Jibril wa Mikail wa Israfil wa malakul mauti lan malaikat mati. Tapi cara Ibnu Abbas hum asyuhada. Ifum ahyaun inda rabbihim yurzaquna utai syuhada iku pira-pira wong sing urip inda rabbihim menurut utawa ana ing sandinge pangerane syuhada yurzaquna den paringi rezeki sapa syuhada. Wa kullun tanwinuhu tanwinu kullun iwadun an ta'al kulluhum ba'da qiyam yamal atauhu bisiqati dakhirina halina kabeh sahirin. Watara lan ningali sira ayuhal mukhatab kowe sapa wae delok aljibala ing gunung mbok delok tahsabuha hale nyangka sira ing jibal mbok sangka jamidatan ingkang padat etub siruha tegese ningali sira ing jibal waktan nafati ing wektu ditiup mbok delok tahsabuha hale nyangka sira ing jibal tadun wa tegese nyangka sira ing jibal mbok sangka jamidatan hale utawa ingkang padat wakifatan tegese ingkang tengok-tengok makana ing panggonane jibal
gunung ku nak mbok delok ya tengok-tengok, tapi waya te hakikate gunung tamur iku mlaku apa gunung maros sahab kelawan kaya mlakune mega. Dadi mendung gunung sing mbok kira tengok-tengok niku hakikate mlaku kaya mlakune napa mendung. Ail matori tegese kaya mendunge udan ida dorobat gunalikane menyentuh utawa mukul ing sahab apa arihu angin. Tasiru tegese lumaku apa jibal serohu kaya mlakune mendung. Hatta tako asiga tumiba apa mendung apa tumiba apa jibal alal ardi ing atase bumi. Fatastawiya mengko dadi padha. Fastawan apa fatastawiya? Nang kita iki. Fatastawiya atau fatastawi iki sami. Mengko dadi padha, dadi rata apa jibal biya kelan aret mabsusatan hale hancur. Sumatasi ro mongko nuli tasiru ke sami tasiro ke sami. Sumatasi ro mongko nuli kowe nak terkep ngono niku mun bebas nang kiai ana semaca tasiru dianggap istinaf, asa maca tasira mergo ataf hatta taqoa fatastawiya ya summa tasira. Lho de kiai kathah ana sing fanatik nahu, nak nasab terus, nak rofa terus. Ana kiai saenake bar rofa nasab. Jare, kenapa iki saenake ora ngamuk ae dong. Repot lagi. Jare perkarane mboten napa? Lagi ngamuk piye? Sementing aja bodoh ni. Sumatasira mongko nuli dadi apa jibal kal ihni kaya dene kapuk sing beterbangan apa kal ihnil manfus. Sumatasira mongko nuli dadi apa jibal habaan khali debu mansuron sing beterbangan. Dadi gunung gagahe ngono sok ben yo hancur tenan, yo ora gunung tok kabeh yo hancur. Ya ora usah takok carane balekno piye, wong Allah sing ngatur kabeh. Pokoke iku kabeh objek mbok kaya apa sulite balekno bagi subyeke gampang. Ya kados gampang niku lho. Napa jenenge zat besi napa pasir besi. Piye carane golek pasir besi ning tanah ya. Tapi nyatane ditemukan teknologi sing dadekno antarane napa besi sama pasir itu bisa emas dengan pasir bisa. Karena manusia itu subjek pelaku. Kalau pelaku yang tidak hakiki saja bisa mengambil emas dari bumi yang begitu, apalagi pelaku yang hakiki rupa-rupanya Allah Subhanahu wa ta'ala tambah gampang, tambah apa? Gampang. Kayak manusia niku DNA-nya iso diurai, mbok mati ratusan tahun DNA-nya bisa diurai. Anak dokter wae iso ngurai apa meneh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis ora usah mikir. Ora usah mikir sampeyan carane urip piye, carane mlebu neraka piye. Ben nak roh dhewe ora usah mbok pikir. Ben apa? Dhewe. Tapi nak ora roh tambah apik. Ya wonten wali sing mlebu swarga bareng takok iki mau liwat neraka. Mbah ora roh jare. Mau keramat tenan nanti. Lah padahal dikandani mau kanca-kancane, tapi kayak mau mesti liwat neraka. Ora aku ora roh. Iki lagi-lagi berpikir saya ora ngono nggih, sampean untuk barokah Quran nggih. Mugo kula saged mikir ngene nggih barokah Quran. Wong nak berpikir objek hendrogen, iku mesti dadi goblok. Tapi nak berpikir subjek, iku iso pinter. Misalnya ngeten, kados wali wae. Sekarang misalnya ada sungai Brantas misalnya, tak roy Brantas lah. Sungai Brantas pas banjir. Terus saya melihat tampar besar kayak saya dulu sering ketika kula nate teng Lirboyo, tapi namung pasanan. Terus nate dolan teng desa sing kudu ngliwati kali napa? Brantas. Di situ kan ada napa jenenge? Rakit ya. Rakit sing digawe napa? Tali besar. Anda kalau berpikir objek, tak perlu melabaleni lagi. Anda kalau berpikir objek pasti berpikir, wah banjire ngene kok rakite pecah ta ora? Kantut ta ora? Oh, ora katut mergo taline kuat. Tapi taline kok pecah gak, pedot gak ngono wis ngrawit sampai pedot. Anda terjebak oleh objek ini. Karena Anda berpikir satu, hanya menentukan satu cara bahwa satu-satunya lewat adalah lewat rakit. Sajane kamu boleh beling, kowe dikei hak pangeran beling. Lah lha apa liwat rakit? Aku iso miber, misalnya gue helikopter. Sing ngrasa sugih aku liwat helikopter. Nah, ngliwati neraka cara berpikir ku koyo ngono. Waduh neraka, panase ngono jauh mau liwat wat sing jarene luweh napa? Ahaddu minas saf. Apa terkenal niku? Ahaddu minas saf. Dadi luweh tajem tinimbang napa pedang, lan luweh cilik tinimbang napa? Rambut. Kan kowe mikir, waduh nak liwat kono mesti cebloke. Lah kowe kok yakin ceblok barang lho. Keliru lemu mikir, lha opo kowe liwat kono?
Miber ra kena. Lho bos niku tak warai kok malah ra gelem. Mulane jare Kanjeng Nabi sampeyan umatku ana 70 sing ra roh neraka mergo kalbarkil khotib. Ini hadis sahih kalbarkil sak kelebatan meneh sampe ditakoki kancane mau liwat neraka. Mbah ra roh. Nah tapi kowe cara mikir kan mesti ngliwati iku. Lah biasane ana indah khosduni abdibi kowe mikir ngono ya kok ben ngliwati iku. Lah tak latih mungkin rong mati, tak latih ora usah mikir ngono. Mboten guyon kula. Allah kan dawuh aku itu terserah persangkaane kawulaku. Nak nyongko aku ngono ya tak kei ngono. Lah tak saiki tak latih. Sebenarnya ada alternatif ya ku niru wali-wali sing pas liwati neraka kalbarkil khotib. Koyo kilat sing semleret sampai raro. Ya pancen kabeh wong liwati neraka wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya summa nunajjil ladzina taqaw wa nadzaru dzalimina fiha napa jisya. Nak sing aran burda luwih mlete meneh. Lan kula mbek burda semua ora ana wong pede kok sing aran burda. Cara ora wali wis tak anggap wong mlete tenan. Ku nak ngelem Quran ngeten. Ayatu haqqin minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatul mausufi bil kidami. Pokoke Quran iku ayat sing muhkamat terus bareng di antara ngelemi Quran ngeten. Intaktuha khifatan min kharri nari ladho atfa'tanar harrorado min wirdias siang. Wonten sing hafal burda to. Intaktuha khifatan min kharri nari ladho. Kowe nak wedi ngliwati neraka gampang. Kowe nak apik ngliwati neraka maca Quran. Engko neraka mati. Terus nak pas mati mbok liwati kowe koyo kowe ngliwati es. Jadi keyakinane sing aran burda intaktuha khifatan min kharri nari ladho atfa'ta harrorado. Ayate Quran nak mbok waca pas kowe pengen liwati neraka iku nerakane padang. Khusus go kowe terus kowe liwat. Nanti pas ditakoki apa neraka panas gak? Aku gak roh panas. Iku mungkin ngeten ya mau. Kowe aja berpikir neraka iku seru. Sak seru-serune neraka iku makhluk. Tetep tunduk mek sing gawe. Lah Quran iku kalamullah. Kalamullah iku qadim. Mosok neraka wani bakar kalamullah, gak sopan kan? Ya logikane ngono. Neraka bakar kalamullah berarti gak neraka piye-piye makhluk. Nah cuma kita terjebak tadi sebetulnya ning hadis-hadis sahih ana wong liwat neraka miber. Nah gara-gara kowe roh sirat wau terus cara berpikir aku mesti liwati iku. Lho sing ngongkon liwati iku sapa? Ngono, paham nggih? Paham nggih? Iku tunggale ana banjir bandang terus kowe mikir wah aku ora iso liwat. Wong ora ana rakit, gak ana helikopter. Sing ngongkon kowe liwat sapa? Ora usah liwat enteni. Nek pancen kowe wali tenan terus dijupuk Jibril diangkatno. Lah masalahnya kira wali. Lha iku urusan dhewe, paham nggih? Mulane sampeyan wali-wali ku diangkat bi makhifatil minan. Dodong-dodong ora neraka tenang. Ora liwat ngenteni. Lah ini dijupuki be malaikat. Masyhur. Akhirnya gak roh. Itu jenis mahfufun, diambil, dijemput. Mulanya Abu Yazid Al-Bustami itu pernah geger mbek muridnya perkara itu. Muridnya itu maca Quran kesemper. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa sumaro. Sumber wong apik-apik digiring ning swarga. Ora enak wong digiring ning swarga kuwi enak to ora? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati sumaro hatta idza ja'uha futihat alaihim abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Nah, walhasil orang-orang baik itu nanti digiring ning swarga. Bar digiring ning swarga mesti ngliwati neraka macam-macam dipanitiani malaikat. Tapi alhasil akhirnya kasil ning swarga. Abu Yazid ketika dengar muridnya maca ayat itu dia nangis. Cek celakane wong iku. Kok nganti digiring mlebu swarga, cek larane. Terus muridnya janggal, digiring swarga kok janggal. Kan enak ya Abu Yazid digiring swarga. Ya ora enak mlebu swarga. Kowe ning ndi wae kok nganti digiring. Pas iku aku sawar pangeran dadi ra digiring. Terus dene maca ayat innal muttaqina ana fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikim muqtadir. Lah ini yang perlu dibaca benar Ibnu Abbas. Orang-orang yang mati syahid itu bal ahyaun 'inda rabbihim. Mereka hidup 'inda rabbihim. Posisinya wis jejer pangeran. Sekarang wong jejer pangeran itu kira-kira kena hisab ta ora? Wani malaikat ngaudit wong sing saiki luwih jejer pangeran. Lho saiki bayangno wae. Mulane wong mati syahid itu bebas hisab. Mulane akeh sing edan mati syahid nganti do melakukan macam-macam iku perkarane.
wong mati syahid itu dinas bal ahyaun inda rabbihim. Saiki ana wong jejer pangeran terus malaikat tukang auditor teko wani ngaudit. Dadi sampean pas wong-wong biasa digiring mara swarga. Wong-wong syuhada iku jejer pangeran dadi panitia kiamat. Gak mungkin orang ini ngalami napa sih? Ngalami napa? Hisab. Lagi disebut bal ahyaun inda rabbi. Mereka sudah jejer pangeran. Itu disebut innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikim muqtadir. Wis pas iku jejer pangeran. Ya mungkin sampean ora usah takok mungkin mulane ngendikane Nabi wong mati syahid sekali kapundhut syahid tenan lho ya syahid fi ma'rikatil kufar sekali syahid itu ruhe digawa manuk ijo jare niki hadis sahih digawa manuk ijo diterbangno ning napa swarga. Artinya kan enggak perlu ada asumsi ngliwati apa? Ngliwati mulu sing mot. Ya ngliwati nang neraka diliwati semuanya sepakat wong mesti ngliwati. Cuma kan enggak perlu dengan cara nguwat wae. Nak nguwat rawan tenan cah nak ngono tenan ya alamat tenan wis. Malah nek hadis-hadis wis ngono jek ana sing gantoli kok ngisor. Lho nggih hadise ngoten. Wa fi jahannam kalalib. Ning swarga jek ana, ning neraka jek ana apa? Gantol. Dadi wis ape ceblok ijek digantol. Wah ya ngeri tenan nak liwat iku. Mulane kula mboten kepengin liwat niku mboten kepengin. Kuwi mergo bahaya ketok napa? Resiko. Paham ya? Mulane nak mati syahid ae. Lah syahid iku kata ketika Nabi ditanya apakah itu syahid fi ma'rikatil kufar ya Rasulullah. Terus jawab kanjeng Nabi, idzan suhada ummati qalilah. Kalau yang syahid hanya apa itu? Yang mati di medan perang, nanti yang mati syahid dari umatku sedikit. Kemudian Nabi menyebut yang termasuk syahid yang mati ketika ada penyakit pagebluk, orang yang sakit perutnya, orang yang mati saat mencari ilmu. Terus Nabi menyebut sekian syahid. Tapi ulama fikih itu khawatir nak syahid itu dimaknani syahid yang punya akibat hukum fikih terus disebut syahid akhirat. Hanya punya akibat hukum fikih gini, kalau syahid fi ma'rikatil kufar kan nggak perlu dimandikan, nggak perlu macam-macam. Padahal syahid ini tetap dimandikan. Tapi nanti di surganya kayak mati syahid. Akhirnya disebut syahid akhirat. Paham ya? Artinya di dunia diperlakukan kayak ada syahid, artinya ada mandi, ada sholat, tapi di akhiratnya syahid. Karena kalau diperlakukan di dunia kayak syahid berarti nggak usah dimandikan. Yang fikih ono-ono ae. Tapi itu ya syahid. Ya jadi orang-orang yang bersaksi akan kebesaran Allah, akan macam-macam kados tiang-tiang ngaji niku nggih syahid. Nggih golek ilmu niku nak mati nggih syahid. Sampeyan yo golek mun ana entuk-entuk golek terus malah niku syahid. Malah nak sing entuk mulane kula kadang-kadang digojlok santri-santri sing ralim. Kanca kula jenengan niku ora pati syahid Gus Namati lebih. Sampeyan entuk ilmu sing dijamin hadis sing golek. Oh cangkemmu. Mergo hadis e man salah katorikon yaltami sufihi ilman. Jadi sing ijek golek ora ana Gus hadis sing wis entuk ilmu. Diasmu. Kowe nganti ra alim mergo golekmu ora tenanan. Aku entuk akeh mergo goleke tenanan. Aneh-aneh. Berarti status goleke pantes aku timbang kowe. Mulai go jalalan turu, pas ngaji turu golek kok turu. Paham gitu, tidak usah khawatir ya. Anda jangan berpikir objeknya. Anda lewat wat itu tidak harus. Cuma gara-gara wujud kamu berpikir bisa lewat. Tidak harus. Nah, aku terus berpikir neraka itu panas. Neraka panas itu tidak harus. Neraka itu makhluk. Bisa ditaklukkan, apa? Bisa apa? Nah, carane nalokno piye nganggo kalamun qadim mau kados dawuh Burda. Intat tuha khifatan min harri nari lado atfa taharrola. Jika kamu menghadapi neraka dengan baca Quran maka akan mematikan api neraka. Akhirnya wong terus yakin iqra'ul Quran fa innahu syafi'un musyaffa. Quran itu iso nyafaati wong ketika ape mlebu napa neraka. Disyafaati Quran akhirnya ra mlebu neraka. Mane kudu yakin ya keramate Quran, mukjizate Quran. Kowe ora usah berpikir objek berhubung neraka panas terus ra iso dilalui aku mesti kecemplung. Ya kecemplung tenan. Wong Allah terserah gone kawulane. Mestine kira oleh berbeda nih. Neraka panas ngene wis gaya tok, mestine rawani mangan aku. Nak wani ya jajal.
Boleh wanita tenan yo. Tapi kayak kudu yakin lho niku teng hadis-hadis ketok lho nek neraka iku makhluk. Ngendikane Nabi wa innan nar lam ta'kul asaros sujud. Neraka koyo ngono ganase ora bakal wani mangan anggota sing tau dienggo sujud. Karena neraka iku musakharah diatur, makhluk kok diatur. Kowe kudu yakin. Kowe berhubung tau sujud kudu yakin neraka ora wani. Sampeyan yo ditantang jajal kok. An neraka nak wani ngobong aku tau sujud. Jebule ora wani tenan. Kowe ora wani mlebu nerakane ora wani. Nah, tapi masalahe kowe ora iso tok swarga lah ya ngenteni diparani manuk-manuk sing wau. Syaratnya kayak kudu wali, paham napa? Itu pasti dipanitiani. Diterbangno tadi kalbarkil khotib. Terus Nabi ditanya oleh sahabat, itu siapa ya Rasulullah yang masuk surga kalbarkil khotib? Hum alladzina la yastarikun wa la yaktawun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Wong sing uripe ora tau berkhayal, ora tahu ambisi, ora tahu ngene-ngene, semua uripe ku pasrah. Ya karena itu alamat itu ali ku mau hum alladzina itu kok golek dhewe hadise. Nah golek hadise gampang lakoni ini sing masalah. Nah tapi apapun itu kowe ora usah berpikir mlebu neraka, mlebu swarga iku angel, ora usah mikir ngono. Kok kangelan tenan. Pokoke ya Allah kula mlebu swarga sing gampang ngono. Donga sesuk gampang dhewe. Prosesnya mati sih. Paham gitu, terus kalau suwon hubungan mbek pangeran sing nyaman. Piye-piye neraka iku wae pangeran, senajan to dasate ngono iku diatur pangeran. Nek pangeran kersane gampang ngliwati nggih napa? Nggih napa? Gampang. Inadza ilika ala wahi napa? Yasir iku gampang. Sun Allahi iku kabeh gaweane Allah masdarun muakidun utawi dawuh sun Allah iku masdar muakidun kang ngukuhno limat munil jumlati maring kandungane jumlah. Qoblahu kang sedurunge iki dawuh sun Allah. Udifa kang tiidofano apa iki la fa'ilihi maring fa'ili matmunul jumlah ba'da khatfi amili sause buang amile sun Allah. Aisona Allahu dzalika sun'a. Tegese gawe sapa apa-apa dzalika mungkon-mungkon kejadian wau lho. Mururul jibal napa kas sahab rupane Allah sapa Allah iku zat alladzi rupane zat atqona kang ngekeki kukuh kang ngekeki kuat utawa kang ngekeki detail sapa Allah. Ahkama tegese ngekeki detail sapa Allah kulase ing saben-saben perkara. Sonaahu kang gawe sapa Allah ing syai. Innahu satamna wa ta'ala khabirun dat sing pirsa bima kelan perkara yaf'alun kang nglakoni sapa wong akeh bil ya iklan ya yaf'alun wa ta'ilan ta tafalun. Ai a'da'u tegese nglakoni sapa pira-pira musuhe Allah, nak musuhe Allah nglakoni minal maksiati yaiku perilaku maksiat. Allah iku pirsa apa sing dilakoni wong akeh. Wong akeh nak musuh berarti nglakoni maksiat. Wa auliya'uhu lan apa sing dilakoni para wali-waline Allah. Rupa-rupane minat taati yaiku nglakoni taat alam kimanjar.